Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu dumateng para rawuh ingkang kinurmatan. Bapak Ibu guru, para sepuh, para kadang sari. Sepisan kula nyuwun pangapunten awit badhe ngaturaken sesorang. Sabanjure kula ngaturaken panuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat iman, sehat, lan kesempatan saengga kita saged kumpul bebarengan wonten ing papan punika kanthi wilujeng. Para rawuh ingkang kinurmatan, ing gesang bebrayang menika kepemimpinan dados salah satunggaling unsur wigati. Tanpa pimpinanan sing becik, bebrayan boten saged mlampah kanthi tertib lan rukun. Mila ing kesempatan menika kula badhe nyariosaken sesorah kanthi tema kepemimpinan kang adil lan bijaksana. Kepemimpinan punika dudu namung gelar utawi jabatan, nanging kemampuan kanggo nuntun, menehi tulodo lan tanggung jawab marang wong liya. Pimpinan sejati boten namung ngendika kudu, nanging tegesaken kula dhisik sing nyontokake. Syarat utawa sifat pimpinan sing apik inggih menika: setunggal, adil, ora beda-bedakake antara sugih, miskin, kanca tiyang sanes. Kang kaping kalih, jujur, tembung lan tumindak kudu selaras. Kaping 3, tegas lan tanggung jawab, wani njupuk keputusan lan siap nanggung akibat. Kaping 4, bijaksana, pikir jero sadurunge tumindak lan grumugaken pendapat wong liya. Lan pungkasan inggih menika rendah hati lan ngladeni, ora sombong, malah gelem mantu lan menjadi pelayan kanggo rakyat. Paribasan ngendika adigang, adigung, adiguna, ora langgeng. Tegese wong sombong ora bakal langgeng pemimpinan. Ing kulawarga, wong tuwa minangka pimpinan sing menehi piwulang, tresna lan palindungan. Ing sekolah, ketua kelas utawi ketua OSIS kudu saged ngajak rukun lan nuntun kanca-kanca. Ing masyarakat, kepala desa, RT, RW kudu matarake aspirasi warga lan jaga kerukunan. Ing negara, pimpinan negara kudu ngatur kebijakan kanggo kepentingan rakyat kabeh. Contoh kepemimpinan sing apik inggih menika kadosta Raden Ajeng Kartini, Soekarno, Ki Hajar Dewantara, Ki Hajar ngendika. Ki Hajar Dewantara ngendika, ing ngarsa Sungtaradya, ing madya mangunkarsa tuturi handayani. Ingkang tegesipun ing ngarep menehi tuladha, ing tengah bangun semangat, ing mburi menehi dukungan. Ingkang arti kasebut menika filsafah kepemimpinan sejati. Pimpinan becik dadeaken kabehane bebrayan tentrem, gotong royong lan maju bebarengan. Semalipun pimpinan Allah dadeaken ana korupsi, ora adil, rakyat secara lan wonten konflik. Sadurunge mimpin wong liya, kita kudu bisa mimpin awake dhewe. Atur wektu kanthi disiplin, ngandaleni emosi lan rasa males, nglatih tanggung jawab lan kejujuran, gunakake budi pekerti lan ing saben tumindak. Kepemimpinan diri punika pondasi kanggo mimpin komunitas luwih amba. Saiki kula badhe matur tantangan kepemimpinan zaman saiki inggih menika ing zaman globalisasi, pemimpin niku kadose kudu meh bisa adaptasi teknologi, transparan lan anti korupsi, buka pikiran alias open minded lan tanggap karo perubahan zaman. Pentingnya kerjasama lan gotong royong, senadyan pemimpin kudu duweni peran utama, nanging piyambakipun ora saged makarya piyambakan
Mula dibutuhake kerjasama antar anggota Luhur Budaya Jawa nguwuraken gotong royong minangka wujud kepemimpinan bebarengan. Paribasan kamucian. Suratira Jayaningrat tebodeni pangastuti, kerasan kalah karo welas asih. Aja dumeh, pimpinan ora kena semena-mena. Sing sapa nandur bakal munduh. Pimpinan niku sing nandur keadilan bakal munduh rasa hormat. Para rawuh ingkang kinurmatan, saking seseorang menika saged kita tampi menawa kepemimpinan ora mung ngatur, nanging ora mung uga ngladeni, ora mung kuwasa nanging uga tanggung jawab. Ora mung pinter nanging kudu adilan bijaksana. Mugi-mugi kita saged dados pimpinan sing migunani wiwit mimpin awake dhewe, kulawarga, sekolah, masyarakat nganti negara. Boten wonten pimpinan sing sampurna, nanging pimpinan sing tansah gelem sinau lan benehake awake dhewe bakal dadi pepadang tumrap liyane. Mekaten ingkang saking kula aturaken mugi migunani tumrap kita sedaya. Akhire kula aturi pangapunten menawi wonten lepat tembung. Matur nuwun sanget dumateng para rawuh ingkang sampun ngeman-eman ngrungokaken sesorah punika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng tanggap puasa.